Cheng De Channel. Selamat menikmati. Welcome. Bajila duitku entek, duit tenang di iki, kok ora ono wujute, ra ono isine dompete. Walah piye iki aku kudu golek ning ndi, kok angel golek-golekane, jenenge tenan le nyisike. Aku wes berusaha tapi selalu sulit rasanya, pengen nabung ning kok koyo tambah gemblung. Aku wes berusaha tapi selalu sulit rasanya, pengen nabung ning kok koyo tambah gemblung. Piye iki duitku ning ndi, ayo podo mriki rezeki, ayo diokei, mugo taun nyare iso munggah kaji. Bajilak